Sugeng siang para pamirsa Sutresna Budaya pinanggih malih kaliyan kula Emi Widayanti wonten ing channel YouTube kangge sinau basa Jawi. Wonten ing kalodhangan menika kula badhe ngandharaken dos pundi caranipun install font aksara Jawa wonten ing laptop utawi PC. Saderengipun dipun lajengaken monggo nyuwun tulung dipun like saha dipun subscribe. Matur nuwun. Lajeng kemawon monggo dipun wiwiti caranipun install font aksara Jawa wonten ing laptop utawi PC. Ingkang sepisan pastikan sambungan internetnya terhubung. Menawi sampun lajeng buka kanthi gunakaken Google Chrome utawi Mozilla Firefox. Kula langkung remen asring ginakaken Google Chrome. Sepatus singkat. Kula wiwiti saking ngajeng nggih dipun ambali. Yang pertama, sasampunipun mlebet wonten ing Google Chrome, saged dipun ketikaken menika download TTF True Type Font Hanacaraka. Menika lajeng diklik dipun enter. Menawi sampun samangke munculipun kados mekaten. Wonten beberapa pilihan saged dipilih Hanacaraka normal font. Saged dipun klik. Menawi sampun, menika sinyale saya menika. Lajeng dipun download Hanacaraka normal font dipun klik download. Diketikkan kodenya 477 dipun submit. Menawi sampun menika proses loading, saged dipun pirsani wonten ing ngandhap menika sampun proses download. Dipun tenggo menika tanda saged dipun buka open. Menawi sampun wonten ing mriki tampilannya seperti ini. Wonten tombol print atau install. Anda pilih install. Karena saya sudah menginstal, jadi di sini tulisannya Hanacaraka normal font is already installed. Do you want to replace? Ya, dia akan menggantikan apa yang sudah saya install. Karena saya sudah menginstal, saya klik no. Kalau Anda yang belum menginstal, ketik yes. Menawi sampun kasil langgenipun install font aksara Jawa, saged lajeng dipun ginakaken. Caranipun ngecek menawi aksara Jawa menika sudah keinstal atau belum. Buka Word utawi Microsoft Word. Dipun tingali wonten ing font. Menawi wonten ing mriki sampun kepanggih menika aksara Jawa. Upload. Menika dipun klik. Lajeng dipun aksara Jawa bisa langsung digunakan. Atek-atek rumiyin ya. Caraka. Nika font aksara Jawa sampun saged dipun ginakaken wonten ing laptop panjenengan sedaya. Megah mekaten
Caranipun install utawi nggunakaken font aksara Jawa wonten ing PC utawi laptop. Sugeng sinau lan salam budaya. Sugeng siang.